Aku ngrumangsani ra iso ndodhok, aku ngrumangsani ra iso tata krama, aku ngrumangsani ora iso basa. Mongko sing jeneng swarganing wong tuwa ki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nek kelakuane mersal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandeng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangkaku iki lakon ora? Tak jawab jujur ya Raden. Ya Mbah, ora. Lho. Ora iso, ora iso. Merga jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanpa capa sampeyan karo Raden Wisanggeni kuwi disebut wiji sejati.